Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek hati-hati ya, Tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Kene iki nggo nunggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape, kaya mercon car-car. Al-Fatihah kudu Kisena Nugroho. Bismillah. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Ngara. Gusti. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung derajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak. Yo. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak. Yen takon kalawan aku Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering sambi kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priagung-priagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalindra ing Ngamarta.
Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondhang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku Mbata Sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrek ning mburine ya sapa? Menika Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah ing atase kowe iki mung bature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ngene mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih Sinuwun. Wah, yen ngono Nalendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah Sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalendra Titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih Kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogiaken anggen dipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalendra ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nanggapo. Bagong utawa ora. Nanggap konco, nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra tengkul nggo dina samengko iki negaraku Mbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sarenarite semek Rana Raja Mula bebantal Mbata Sarembak nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telu gedheping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku Mbata Sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong meling negaraku? Dadya sarana waluyaning projeng Mbata Sarembak ketaman pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing kemagrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku, gawe srana waliyaning para kawula negara Mbata Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendapamu ing kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing maksing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna.
yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kamboja sing gedhe-gedhe matura mengko tak paringi cacahe pira kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira upama Mas Picis Rajabrana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku ndak aturi nawu bondo donyaku aku ora bakal owel aku ora bakal wegah mergo nadyan dicilik kaya ngopo aku ki ratu sugih ratu mblegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara mula wektu dina iki kowe prasaja kowe njaluk apa gage matura mangke riyen to Den kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan anggen Maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparuku tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku Mbata Sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten kok gawe ewuh utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah taun niku kula durung iso mesthekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idepnya mangolon caka wadanani rombaranang. Waduh. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kaya wani ndrat persiabang keparat. Kowe wani matur kaya marang Prabu Jayalengkara. Teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya karti sambeka lan kinarya pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mbata Sarembak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah taun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak kareping Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jayalengkara? Aku nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara Mbata Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar.
arep ngopo? Tenang, Mbak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndarawerkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah deleke. Senengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Kowe arep ngejak apa saiki? Kowe arep ngejak piye? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Ben. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin.
Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kok iso mbedhek? Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becik mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car. Yen ngono kowe palangi karepe Jaya Lengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong? Menang boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Harus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa to? Walah aku wis ngampet mangkel barang krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe ratu tak dupak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Ah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho mung muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak aturipun rak nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darmakusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh.
Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panusmaning jajalan. Lah Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya tanggunge. Tak tanggo wedi karo Palati wedi karo Prabu Jayagara. Pancen cah Bambung. Pancen cah ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlekutu ndaramu Baladewa. Semen banget orang ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok menjo lenggan. Daya ora nggawa apa-apa. Meng ngomong wae. Ngene ya Semar iku prayoga dadi. Gemrubuk nang kuping. Wedhus ki. Wedhus tuwa. Ngunekke bapane wedhus tuwa. Wedhus tuwa anak wedhus cempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi. Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadoro dasih. Wonten maknanipun buktinipun wonten Alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana Yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngesta gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Kuntadewa aku njaluk pamit. Iya Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya. Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung prayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon kaya ngapa bombonging kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati merga ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jayalengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Gareng Petruk, tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyok ing aradan. Padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi. Nggih ngestaken dawuh, Pak. Nggih pangestaken dawuh. Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestaken dawuh, Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan, kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sak wontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahabi. Waduh. Aku melu, Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahing pangestu, Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nala Gareng Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Purna gatine Pananggilan. Nalika semanten kula Semar wis mbubaraken sanggen para kawula sak Karang Kadempel. Sigra manjing wonten ing Bale Wisma. Katingal kaya wujuding Jawata ing tedhak saking dampar katinon saking mandra kaya jejengkaran tindak nyokli Semar Badranaya. Sode selikur dina Jayalengkara wonten timbalan. Kepiye kesegamu nggonmu tak utus supaya mboyong marang kandhaning Semar Badranaya? Apa wis kelakon nggonmu bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar? Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Betari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Betari.
kepareng paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jaya Lengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal, namung Panakawan. Ewadene angel dipun jangka supados piyambakipun saged kula boyo wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kananipun Semar. Bilih negari kula ketepan geblub sagedipun waluyane Remala Temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene Jabar Gagar Wigaran Rantuk Karya. Malah kathah sangganing para priyagung ing sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jaya Lengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Panjo Betari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esuk kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Betari Durga. Yen sore kowe iso turake Semar, esuk bakal tak wisuda Sri Nugra minangka dadi siswaning Panjo Betari Durga. Matur sembah nuwun. Para gagah aturna kuwandaning Semar Badranaya nyuwun pamit menawi wadyabala saking Bata Sarembak mboten kedugi mboyong dhateng pun Semar Panjo Betari. Kula piyambak ingkang badhe ngrata Karang Kadempel. Tobat bagus temen bagus. Mangkat dina iki tak jambangi saka adohan nggih. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Lengkara. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawi gelar ira wang-wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ana ing ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Bata Sarembak abdining Prabu Jaya Lengkara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepuranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring. Wah jenenge akeh keparat. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Bagong. Widodo. Joko Suwito. Tusio. Katmo apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kowe ata nggo kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong, anak Semar nomor 2. Petruk Kantong Bolong, Jeglong Jogro, Ronggo Jiwat,
Dus minto. Minto dus. Pangan saiki. Mengko selak mambu. Kuwi jenengmu kabeh. Ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petroe padune kepengin to. Heeh. Niki balane Jaya Lengkara, Den. Sikat habis. Yo. Sakuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara Sencaki nek wis mripate abang, brengose tumpange kuping kiwa tengene nek mung jotosi perjurit kaya ngono kae Kulina. Padha aku. Waduh. Aku nek wis mripatku abang, brengosku tak kerok. Ora tumpangke kuping. Ora cukup Kegedean cangkem. Dadi brengose karo cangkeme amba cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedine apamu. Ora minggat saka arep aku tak tebrak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung Bali mung kariaran. Maju margake jajaran Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawara Kendra. Ayo Gong, kuwi ngopo ya? Setyaki.
Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadeno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Ndara Werkudara rene lho. Apa? Nang masuk-masuk gedhek cengelmu modar. Niki tenan apa? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Tumenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sakaya. Anak Semar ora mbelani desaku ilang kebarang. Kemempengan kowe Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe tatu siung. Mati kowe Gong. Reng Rene ya. Apae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya 3 dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to le. Wedhus ya. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, Arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Engko ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Ya aja mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora?
Kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Truk. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngopo? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta ora mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganggo ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok ming digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono-ndonake dadi. Kaya dimiringke ndono-miringke. Keri ning gulu. Botenan, tenan aku ora nggara. Jajale le Dewati. Dene gila. Tokapake gong tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Lek goreng ki kangelane. Ha ta Truk keri ta Truk? Nang guru ramak iki dik-dik ngoten. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambuté. Mbok nganti tekan rambutan terus po. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ramane geden-gedenan cangkem legane atiku. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulung glethak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah.
Gila kabeh merinding kula. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku iki ora kolu sak awake. Lah nggih, Lah iya. Piye? wah kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk. Malah kewirangan lho, jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, Meneng aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan Liceng suwi. Wani medhoke karo aku adiamu dadi kanca parat ora. sapa iki? Takon karo aku pujangga negara Batasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta Witara irungmu dawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso mbondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modar. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Maratuamu Petruk. Udu. Sapa iki? Iki ki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ra. Sapa Truk? Begawan Liceng suwi. Weh, lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, wah antil modar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Ya mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur Gong, tandangane Gong. Hati-hati lah Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi. Wis ora wedi aku. durung apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Loh, kulit kok nggawa bel? Ting glindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasari Mbak kono sepelekno. Ning nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, Apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa.
Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Pati mau. Ayo, Petro aja tak sepelekke, Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondul Pati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe, anta ngapake? Ata idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan Suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Modern. Iki malah keri cengele. Rumasane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Apa-apa, ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ah ya. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kandha kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Sebangunan. Gong. Kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kendane kaya sampe iki jane Banyu Manik Semarang Sondol Wetan sampe turute jenenge ngambar apa? Gong. Matamu kok malik, matamu lho. Durmeke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo? Penditane rusuh kaya ning inang. Barang ora damu dadi kandha bul ngono tiba ning rai alah. Ya ampun, Truk. Kaya ilang ingatanku. Ya ampun tenan arep jajal-jajal. Tak jajale kaya ngopo? Mundur karo Bagong Setyaki ndelik wadyabala sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena apa? Nalika semanten kula ya maju saora-orane ya kula niku wong karang kadempel ya mbelani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadakan oke wadyabala sing mula suwesi sanipun Prabu Jayalanggara saking negari Batasane Bak perang rae Bathara Senjaki ya perang. Barang ngoten sing ngene sing maju kapan wadyabala pirang-pirang kene kata amparsilane. Sakit cepet ngono ae. Duduk mriki panjenengane wae ngosupat kene. Wae. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micek. Petro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong angka. Wah.
Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten niku. Niki dibuk kula nggih dibuk. Rumane ngene guys. Wah, ora karo-karoan kahanan. Ora ora iso ngono. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng anu anake ngono niku kowe iku jerbas iki mau piye ya. Aja kene nek mboten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ha kita? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Pun ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho, Wis muni to kenal pote. matur karo turu. Nggih. Para matur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Batasarimbak maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame jijisis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembal. Tung. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya, Sing kedua, ya. prajurit maju mulai. Sing maju kula kali Petro. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujeng. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti mlayu kok nyampar sirah. Pedro. Pedro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sapenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala. Wah, edan. Monggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Lah kok gajul aku. Iya, iya, iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Ayo! Ayo!
langkah kanggo sesumbar Lindho bumi kuncing kumaluduk Kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang jagat waisane ngubutur wayah tur jagat ladal wah lah kok dadi bubar mawut sarsaran ora karu-karuan wadyabala saka ing bata Sarembag tetrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha beteng lawan Semar Badranaya ya apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene Gus Raden Werkudara sakliyane Pandhawa ora bakal tak jangka patine ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh Hyang Pandhawa Durga aku kudu iso nyirnake siji Semar loro para Pandhawa ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang ora nglumpruk tanpa daya joduntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara ngumandang kasektenmu nah yen kowe kuat nadai panaku Yai Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpruk tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara wah ayo yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemandhen kekuwataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage aku wene ana tombo jandun karo aku wah dalah ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak sirnake prajurit Werkudara dibanta lebonge pakunjaran kanca dawang yo nadyan kowe dadi lelanging jagat lan curing bawana kowe dadi unusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang kowe nglumpruk ora beda karo kakang wae prajurit leboke pakunjaran ayo ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa adimu Werkudara wis tak pikut Janaka wis tak pikut
bebasan pepes bayu kang tapis kaya ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Kowe arep bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan bilih ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jengandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun westani satriya timbul ing apapak brajal ing akerep parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kaliyan kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Wah, dalah ratu jirih getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora benteng perjurit bondo tangane leboke bakun jalan. Ayo, amuk. Apa? Kowe ngapain mlayu banter-banter? Kowe ora ngerti masalah kok gong kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sone dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane, aku ora goroh. Weh, la etan. Lamit gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki mosale ora ngono to. Kok iki dae dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku. Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cengel iki padha wae. Ngono, padha-padha li bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Aku kowe sing ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh, kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sangel to. Ora sangel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu alasane apa? Mergo kengrayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Iki menika. Engko ming saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh? Londo.
Prabu Jayalenggara. Prabu Jayalenggara. Jebulane ya. Lho, Prabu Jayalenggara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing temama wonten angganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. lho, Werkudara tiba. Dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara mboten enget. Terus digotong kali prajurit Mbata Sarembak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur. Ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah ties teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan ora. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalenggara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalenggara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalenggara. Mekaten cekat atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampean ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sedelik mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. panusmane jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Jayalenggara, kowe wani gentas karo ati-atiku Pandhawa. Konangan Nata Mandura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek Nusyaga. Wah, tapi kan mati dene aku dulung kok. Ha ngono kae lho karepku wong nesuwi ngono kae lho. Wong nesuwi dhewe-dhewe ya, Tru. Ora padha Ndara Baladewa nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak kae. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu kok njur mangan. Ambangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus melegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah njotosi wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Jayalenggara. Iya, dasar para nyata yo. Kage. Kowe jare iso mikut Werkudara, iso mikut Janaka, iso mikut Kyai Prabu Darmakusuma. Iya. Mbok pikut mbok toko ngendi menungsane?
Kowe gelem ngomong ora? Ora gelem ngomong celaka-celaka. Kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Wah, kene marganing patimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene marganing patimu karo mateni Baladewa ya. Kowe arep mateni Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo gage gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunakno. Gage iso gawe tatu kuliting Baladewa, iso gawe metu gedhe Baladewa. Aku mau guru karo kowe 20 tahun. Kene marganing patimu. Flash lanat kowe. Oh, wah, menungso nastatan. Ayo, ayo. Lagi kowe saiki kanggo kowe. Warga karo menawa Prabu Baladewa karo piye? Truk kowe ngapae? Ora usah ngomong apa. Kowe pamane iku karo Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Werkudara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ana mantra lho, kowe iso ngerti Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Gorean go praktek. Wangun ya, Wangun dasmu. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku men takon buktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa Pitawasi Jalatranem Karasenut Darsana. Konjuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsana. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo parku tinjongake dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Ning arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng wae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disuwawa ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat nibane pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tantemono kerinjaku. Apa Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengene. Lengenku ngopo? Terus. Gong, ora cedak-cedak, Gong. Ae ora ngerti kae soalé. Gong kowe ketak mudar kowe le. Kowe rene yo. Tamangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok
Aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panama jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene to dineng-nengi kok ndak kaget wonge. Asli apa piye, Go? Asli. Sinuwun, apa Petro? Wo tenan kok. Yung, iki apa iki? Ayo radong ayo. Truk, ora macam-macam iki panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Go? Nggawane ming cilik. Ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Wo. Nah, ana wong angguruk tak keke ngisoren. Kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS. Ya. Kaya cam ya kowe misale kowe iki ngotanku tak keke ngisor kene. Heeh. Terus tak ngene iki siki. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan kok, Truk. Nggo hiburan kuwi nek dilaporke kecekel kowe ngono ki kuwi pelecehan ngono kuwi. Ya aja nganti kecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Wah, ngene ta, Truk. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Arep ngopo to? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Najukake pengilon kowe. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget kan ngopo reng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fake formula. Obat batuk. Niki lho Ndara. Lho wis kuwi. Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah. Ayo mati aku. Petro piye kananku ngene iki. Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol jengkulmu mlacat to. Mbangane mangani wedhus tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki, Tru. Petro mati ya. Petro aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye, Petro? Mati aku Ponokawan. Nggo, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Wah, Semar! Semar! Wah, tulung aku Semar. Semar. Mati ya. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo Gong buntute tok jangat-jangat iki? Ki, Tru, apik ta, Tru? Apik dengkulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan ndelok apa? Jijik Gong. Apik. Apik-apik. Ndara Baladewa, Iya, Semar. Aku kena panah aku dadi sok kaya ngene wujud iki piye, Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodanipun, kathah pacobanipun.
Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa Ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah saged daden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki Ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke Ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke Ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar, mati aku. Lek arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki to. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama gareng ya, Reng. Kowe ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Woi, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong awan. Monggo Gus kula jerakaken. Nolo Garing. Dawuh, Ndara. Petruk wonten timbalan. Bagong wonten dawuh. Candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kudu dadi wujuding macan. Lenten apa ta? Aku wis nemokake pakunjaran. Mula ta ora iso ditonton kanthi netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang asat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglemunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka. Nggih. Lah teng pundi? Eneng ngarepku iki Nala Garing. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala Temajati, Ndara? Yo, pangestu tak jaluk. Nggih, ngatos-atos, Den. Aduh, Yai. Aturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang. Menawi boten tinulungan dening Paduka Kanjeng Koko Prabu, boleh kanggo aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Waduh Yayi syukur. Syukur dene jenengan kaya Yayi saged pulih kaya kados wingi uni. Lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhang. Krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing Mandura wujud Sardula. Dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken Paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhang. Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan dhatengipun. Wah. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Siadi ora jeneng pun kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kowe malah gawe bingung ing atase Karang Kadempel geger kaya ngono lha kok Siadi ora katon. Inggih Koko Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut Koko Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara.
Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyakaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng ngadang-adang kula para Pandhawa. Ya, ta sabanjure. Lah iki Kang Semar barang malah ning kene. Pancen niki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar. Merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane pacobane mesti bakal teka. Sabanjure piye? Kok Prabu kula tulung Nyai Prabu Darmaji kadharaken kundur wonten ing Karangkadempel. Yo, lah terus kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sawa? Jaya Lengkara. Lho, apa sira Nyai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridhaning Jaya Lengkara? Selagipun Kakang wae katriwandan wujud Sardula. Kok Prabu kula nyuwun mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kaliyan Kakang Semar ingkang nglampungi perkawis menika. Mengkowe karo Kakang Semar inggih. Ya wis ngono, mangsa bodho yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Kutha Pandhawa tata gate Wisraya. Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Tobat. Kowe arep bangga piye Semar? Kowe saiki arep krida piye Maracoba? Ora meneng karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo kelawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning Dandang Mangur ya ning Krendayana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku warga golek panganing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak karo mateni para Pandhawa ingkang menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mepalangi. Tobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet bedang tugel gulumu kowe Semar Badraya. Ora sida tak sabet pedang. Nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning pati wae tobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu. Ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar tak tibani tumbak. Arep tak tuji dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedebake Tobat iki kok mek ming pujan Jaya Lengkara. Wah, lah dalan karepe dhewe. Manus maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro tak clorong tumbak mati bareng kowe. Waduh, ngeleleng. Lagi iki lho Semar iso nyekel panah bantere Raja Mak. Monggo ranggo kacamata. Monggo iki nek ranggo kacamata kowe mbalesi Mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Ora iki ya kena. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak.
iki senengane bebeda. Wis nuthuk ki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo mbondo daran-daramu Pandhawa sing iso nggo dadekke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir kok. Dadekke luwing kowe. Aja. Semari senengane sembrono ora. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Ijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nenggih Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kutha Pandhawa tata Gatiwisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mbuya bisa lan mbuya kuwagang lamun kudu gawe pati ning para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala. Ulun wis sak biyantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tanantu karya. Ewadene adreng nggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganen nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Kahanggo sesumbar lindhu bumi kuncing gumaludha guntur ketur Wisnu iya Bathara Kala sing mburi kae Semar iya Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta. Mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana wae ingkang dadi pepalang. Mula dina iki wis dadi pepunta ning tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya, dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kuwandaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah sawantah aku dewa. Kekuatanmu ngono apa ayo yen kowe pengen bela pati karo para Pandhawa krek janggamu tugel dadi loro awakmu. Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging marta sawangen sapa aku Wisnu. Monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya. Kowe kelingan apa ora? Nalika kowe ngoyak-oyak Pandum, tegese kowe ngoyak-oyak Durjana, ngoyak-oyak maling. Nalika semono aku mbarang wayang. Durjana Pandum ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang. Jaman semono iki disebut dalang Kandhabuana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu.
Nanging nalika semono kowe kalah karo Galang Kandabana merga kabeh srandunge awakmu tak waca. Kabeh tuntas ora ana ingkang jijir. Wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Ora nyono mboten kinten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing pelengganipun nata ing Ndarawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit. Sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang. Balya kowe ganggu gawe wong Sukerta. Peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku. Karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Aduh mati aku. Semar kae ngopo kae? Melayu nganti sarunge keri barang ora krasa. Wo lah entuk lengganane ngono kok wis. Tobat methoke budhare negara ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ah, mulai ora. Mulai ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora dingonokne ndak tuman bayar. Tak buka. Ora Kakang, mo Kakang. Ayo bali. Ganggu gawe sedulurku pepundhenku sing lenggah ning Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Werkudara ya. Aku balaning Prabu Jaya Lengkara sesembahmu wis mudhar arep nusul karo gerangane kaya nusula. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya sampun paripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa kula ajeng miwiti mbangun desa mugi-mugi purwa madya wusana niring Sambikala Semar ya Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol nggih matur sembah nuwun awi ditata rampatanipun supaya sedaya manggiya wilujeng niring Sambikala tentrem rukun raharja
mulya ing samukawisipun. Badrana iya. Pungkasaning cariyos dalu menika menawi wonten lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sakelangkung kathah. Menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun. Sura Sudira janing Kang Rat suwa brasta kaping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Muga-muga sedaya manggya tentrem lahir lan batinipun nggih Ndara.